Ongseng bumbu kuning saluran ayam. Halo Bes, ya apa iki kabare? Piye sek kuat poso to gak? Alhamdulillah puasane muga-muga diparingi lancar ya Bes. Masak ongseng bumbu kuning iki gunakno bumbu jangkep ya Bes. Engko tak tulisno nek dhuwur kene cekak akeh-akeh omongku. Hehehe, hemat tenaga Bes. Nek bumbune wis mari dihalusno ngene iki, ayo digongso sampai mudal lengane. Iki tak tambahi godhong jeruk, terus serai sing wis digeprek ngene iki, cikne aromane metu ya, Bes. Digongso diorak-arik, tambahno micin, ya penyedap rasa. Berhubung lagi poso gak iso ngincipi, dadi nggunakno ilmu insting saja, ilmu kira-kira. Nah, iki saluran ayame wis mari tak rebus sadurunge ya Bes. Dadi nek pas bumbune wis mateng ngene iki karek dicemplungno dadi siji, terus diorak-arik, diukep bumbune cek merasuk nang jerone saluran ayame iki. Nah, ora perlu dimasak suwe-suwe mergone wis direbus dhisik, dadi sekirane bumbune wis merasuk berarti wis iso diangkat.